Presiden adek semua ayo guyu all artists Kang kapindhone nduk apa mak sholawat uga salam katur kunjuk baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan shollu ala Nabi Muhammad malah kaya pengajian wae ya mak ya ning kene nduk ya pengajian ya wayangan ya ana isine pengajian dakwah nduk jas merah ngelingono sejarah biyen ngiarake wayang kuwi peninggalan para wali songo biyen ngiarke agama Islam lumantar wayang kulit oh iya heeh nganti sakprene malah wayang diakui dunia nduk apa iya heeh untuk penghargaan saka UNESCO oh PBB mengakui dunia mengakui nduk oh iya iya mak heeh tak gawake cik rok 4 pitu nggih. Oh iya. Presiden pitu. Oh. Songo tekan bocil. Oh iya. Heeh. Melu dedonga ya, Nok. Piye, Mak? Sakpungkure wayangan wengi iki ana desa Tirman. Muga-muga warga masyarakat desa Tirman tansah pinaringan karahayon, pinayungan, kebagas warasan sehat seger waras murah sandang murah pangan amin Allahumma sing durung entuk bojo gek entuk jodoh Allahumma sing urung entuk penggawean gek entuk penggawean Allahumma sing bane mbledos tambal ban muga-muga akeh sing ban mbledos rezekine tukang tambal ban iki kok ban mbledos lho Nduk oh iya iya mak heeh adan propirane disyukuri Allahumma amin ki tak gawake syuting gratis mau sore tak gawake campur sari oh iya heeh sound system
JNC Audio. Iya. Fokus Entertainment karo channel anakku lanang Kevin Bisma Saputra atau Kevin Dalang Cilik di channel dhewe. Tolong di-subscribe nggih Pak Bu. Oh iya. Lagi 600 swidak pira iki subscribe-e. Oh iya. Heeh. Jane ora tak gaweke syuting. Ning aku iki karo warga masyarakat Tirman kaya omahku dhewe nduk. Apa iya? Heeh. Wis tenan. Aturake gumenun kang tanpa pepindhan dumateng Bapak Kepala Desa. Kang mapan ana Desa Tilirman ya kuwi panjenengan Bapak Rusmanto. Oh, sing serah terima wayang Semar mau sore ya, Mak. Heeh, Nduk. Oh iya iya. Anu uga sak perangkat Desa Tirman RT RW LPMD sak panunggalane ya, Mak. Heeh. Lah kepanitiaane sapa, Mak? Ana sing ora tak sebutke nameng ya. Pokoke kaya dulurku dhewe iki Bapak Punden kula iki Pak Sumadi Mbah Nuwun. Ketua Bapak Sudarto. Oh, Pak Sudarto. Heeh. Bendarane panjenengan Bapak Marijo. Oh iya, heeh. Sekretaris sapa, Mak? Panjenengan Bapak Agus Haryanto. Haryadi. Oh iya, heeh. Jenenge Agus disingkat H. Oh iya. Haryanto, Haryadi, Haryanti. Ketua RT dan RW Desa Tirman Nduk. Sing ora bisa tak sebutke tunggal bapak tunggal Nduk. Oh iya, sembah nuwun Bapak Ibu kang sampun sami rawuh melu tirakatan ya kuwi dalam acara hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80. Oh iya, dan uga memperingati acara sedekah bumi Nduk. Oh, dua acara jadi satu agenda. Ngirit biaya yo, Mak. Iya. Ora dadi sebab, Nduk. Iya, Mak, mbok piye wae, Nduk, aku sing buka pagelaran wayang kulit wis ana ping pindho kene biyen nang pojok kono warung kopi. Cedhak karo panjenengan pepunden kula Mbah Mudin. Cedhak kali Mbah Jan, Mbah Jono, Mas Rukan, Mbah Suroso, Mbah Nun sedaya kemawon ingkang sampun angger pentas ditutke wae, Nduk. Apa iya? Heeh. Pokoke ning ngadoh ya ora wis pokoke donga pangestune mawon kula sak kanca iso ngrembakake seni budaya wayang kulit. Oh sik, Mak, iso ngrembakake nek ora ana nanggap merongos, Mak. Oh iya, Dik. Kesenian apa wae nek ora ana sing nanggap merongos ya, Nduk, ora bakal bisa ngrembaka. Oh jelas kuwi, Mak. Mula akeh-akeh wong nanggap kuwi ya klebu ibadah. Heeh, pancen. Wong sing nanggap iki klebu ibadah, dana rasa, dana driyah, Nduk. Oh iya. Heeh. Nduk. Dalem, Mak. Mergo iki pas nepaki hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-80. Ora ketang kepiye biasane mat-matan iki dibuka kanthi bawa eling-eling sang proklamator. Oh, dibawani sang proklamator. Kok diteruske Selamat Juang 45. Oh iya, Mars Juang 45. Heeh. Lagu perjuangan 45. Oh iya, ciptane Insinyur Soekarno. Heeh. Coba dibawani, kula nyuwun berkahipun Mbak Ju, mangke dipun gantos kalih Mbak Lilis nggih saged. Siden kok menur-menur. Wah iya. Nganggo abang ya, Mak. Heeh. Abang, aku bangga menjadi bangsa Indonesia, Nduk. Oh iya, heeh. Merah itu berani. Berani, Nduk. Oh iya, putih suci. Oh iya. Monggo Bu, nyuwun berkahipun. Pelok. Memulai Suwargi Bung Karno. Sapa sing ora ngerti Presiden RI pertama kali ya ki Bung Karno, Nduk. Oh iya.
Karno pahlawan proklamasi sang proklamator. Ya. Kondange Nusantara negara liya ngakoni sang Bung Karno. Ya nduk. Pantes tinulat sami. Pantes dicontoh sang proklamator. Ya. Nadyan beliau sudah wafat jenenge ngambar arum lho nganti saprene sang proklamator. Ya Bung Karno. Kondang sak jagat raya. Oh, kondang sak jagat raya to, Nduk, ora mung negara Indonesia, dunia mengakui. Kondange nganti saiki suarane berbagi jagat kondange. Ya. Putra Fajar. Putra Fajar. Sang Bung Karno dijuluki Putra Fajar. Oh iya. Muga Sampun dimarske. Dilanggamke. Kalau celuk. Ya.
Wahai anak-anakku, simpan segala yang kau tahu. Jangan ceritakan deritaku dan sakitku kepada rakyat. Biarkan aku menjadi korban asal Indonesia tetap bersatu. Ini aku lakukan demi kesatuan, persatuan, keutuhan dan kejayaan bangsa negara. Jadikan deritaku ini sebagai saksi bahwa kekuasaan seorang presiden pun sekalipun ada batasnya. Karena kekuatan yang langsung hanyalah kekuatan rakyat, dan di atas segala-galanya adalah kekuasaan Tuhan Yang Maha Esa. Merdeka! Hayu Rambate rata hayu Merdeka. Kok ora semangat, Mak? Aku nek nyang kahanan kan koyo ngene ora semangat, Nduk. Disemangat-semangatke, Nduk. Ya, Mak. Ya, mergo dulur-dulurku wong cilik iki lagi nandang keserakat, Nduk. Muga-muga kanthi lakon bangun ya kuwi tumurune Wahyu Katentreman. Ana laladan Desa Tireman. Muga-muga pinayun keberkahan, murah sandang, murah pangan. Amin Allahumma. Para petani-petani, petani udang, petani tambak laut, petani padi. Muga-muga panene melimpah ruah berkah barokah. Allahumma. Digawake dagelan ditembangi perahu layar dados. Toples sip. Iya.
dhisik gembira sakune sakara Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Cak Toples. Wilujeng dalu Pak Dalang Mak Cange Mak Limbuk. Nggih. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah sehat. Dan luar biasa. Acara Tasyakuran Agung Cak. Acara memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 uga acara Sodakoh Bumi ana Laladan Desa Tirman. Ngoten nggih. Acara dua menjadi satu. Loh, niki ngirit ta napa niki? Loh. Ya. Acara sitok kok dadi loro. Ora dadi ngopo? Mergo kancane ya akeh. Ya. Jan luar biasa. Saya meresani kuwata Pak Dalang. Alhamdulillah mengiki tontonan luar biasa Cak. Nggih. Alhamdulillah dipinaringan terang mau sore alhamdulillah diguyur krimis adem. Nggih. Iki minangka pralambang ayem adem rumah tanggane para marga masyarakat agung Desa Tirman. Allahumma amin. Dan luar biasa. Ndongake napa Cak? Warga Tirman tak dongakno mugi-mugi rezekine lancar. Allahumma tak dongakno muga-mugi sukses panjenengan. Allahumma. Lho sing amin kok pesindene tok. Saya Bu. Allahumma. Wah ngeten ngene kan kompak. Ngoten lho. Nggih, tak dongakno panjenengan sehat walafiat ngoten. Angger dongane amine muni banter insyaallah berkah. Berkah ngoten. Biasane nek amine banter menika rezekine lancar. Iku mesti. Lah. Dan luar biasa. Aku rong sasi merongos kok Pak Dalang. Lah kok bisa? Lah piye? Tanggal 14 mbok tinggal kok. Iya. Pripun? Alhamdulillah aku ngladek terus ning job cilik. Lah nggih. Aku sampe ning omah diburu-buru Bang Mekar. Bang Mekar. Tunggale Bang Klecit kuwi ya. Dalang iki ndak piye aku ngoten. Aku kok keri dhewe ngoten. Iya iya. Elek-eleke Toples iki ya gawe aku dhewe. Nggih. Loh, Tirman menika wonten 3 suku kata Pak Dalang. T-I-R Man. Tirman. Tirman. Oh nggih bener. Tirman. Titi atine adem ayeme. Ya ngoten. Rembaka. Wah, ngoten. Tansah ngrembaka. Tansah ngrembaka mesti. Panene gemah ripah loh jinawi. Gemah ripah loh jinawe. Dadi desa kang badatun Dotia apa melali? Toyibatun. Toyibatun. Warobun gofur rohim nggih ngoten. Ya wis gak karepmu lah. Wang lampir man bakal manunggal dadi siji. Iya, manunggal dadi siji. Nggih, oh nyatane masyarakat Tirman ngumpul dadi siji. Luar biasa wayangan gedhen. Nggih, ngelumpuk nggo nanggap wayang. Dhisik manggon pojok kono, kanca-kanca warung kopi.
Warung kopi. Ah. Lah aku kok mbok tinggal Pak Dalang. Kok durung kenal kowe? Dereng. Iya, Oh alat dalang. Iki ping pindho iki. Menika manunggal dadi siji. Iya. Wah, iso ngundang panjenengan wayangan ana ing Desa Tireman. Jan luar biasa. Luar sing bubak. biasa. Saya sing bubak pertama kali ini. Loh, jenengan? Iya, berapa Wah. belas tahun gak ono wayangan ning Tirman. Walah dalah. Jenengan kudune setiap tahun ngoten tah. Tenan, aku wis ora nganggarke pira-pira, pokoke sithik akeh tak budali mergo dulur karo duit abedu. Dulur karo duit abedu. Lah iki piye? Nek aku tetep abot dhuwit. Pak Lurah, abot dhuwit Pak, kanca-kanca Pak. Ya abot dhuwit sing ana dulure ngono lho. Oh iya. Ngoten Nganggo parian coba nek parian. peng-pengan dagelan gawanku. Contone piye Pak Dalang? Tuladane. Nggih, aku masalahe ora tau sekolah Oh ngoten. iya. Nggih. Dolan ning taman karo ngopi. Maksude, Masyarakat Tirman kathah rezeki Allahumma. amin. Ayo mbok menawa iso. Mangan bakwan ning pinggir sumur. Masyarakat Tirman panjang umur Allahumma. Amin. Oh iya. Mlaku-mlaku ning pasar tuku krai. Kok ado men kok. Moro Pak. pasar. Yo sakarepmu tuku krai. Jare on Ya, parian. tak kira sampe iki mau ngoceh nganu. Lah, Aku dalah. tuku krai ning pasar kok ado men. Tuku krai, lali ngene iki lho Pak Dalang mbok omong yae. Mlaku-mlaku tuku krai ning pasar. Banjur. Wong masyarakat Tireman muga-muga banyak rezeki kang Allahumma. katalan barokah. Allahumma. Allahumma. Jamaah. Amin. Oh, jamaah. Dan luar biasa. Hmm. Panggonane pinggir tambak. Kok jenengmu iki Pripun? toples ki? Loh, jenengan mboten enten ngerti atine. Ora lodong. Lho? Dek, apa tak dadekno lodong mari kula niki kurang klemon ngoten lho. Nek toples kan cilik ngoten. Iya. Lah nggih, ngeniku nggih enten artine. Apa ki jeneng samaran? Jemen samaran sing asli berarti nggih. Sapa? Tofa. Loh, Tofa jenenge- iki nggih enten artine. T. Wong iki taat. O. Orangnya V. praktis. Oh, praktis. Wong iki praktis di bidang apapun. Praktis dadi praktis ya. Nyompros. Praktis, pamet gentikan P ngoten to. A. Agama. Oh, petenane. Wong kene kulino salat nek masjid Oh ngoten. iya, sampe jare Pripun? calon anak mantune keturunan Sunan ya. Loh, jenengan iki gak percaya nek kula turunane Sunan. Aku krungu-krungu, jare mentuk pati keturunan Sunan Bondi ngono lho. Loh, Sunan jenengan iki ra percaya nek aku keturunane Sunan. Sunan Gunung Jati, Ora. Sunan Bonang, Mboten ah. Sunan Kalijogo. Mboten. Sapa? Sunandar. Sunandar. Lah, Saiki nggih. Sunandar bakul kirik biyen. Ya, gawane Cak Bebek biyen ku Sunandar bakul kirik. Bakul kirik lah mangan kalian jenengan ngoten satine. Aku yo ora ngicipi apa-apa kok Lho, ya. mosok nggih jenengan mboten? Ora tahu. Aku Oh ya ora alim dadi kok. ngopo. Wong Iya. agama iku kudune melarang makan sate kirik. Iya. Ngoten nek iso. Menika haram. Tapi nek wis dikadung lek teko weteng ya mboten haram. Cak, iki mergo acara sedekah bumi. Sedekah bumi. Ngerti werdine? Loh, sedekah bumi nggih ngertos sedaya kula. Apa, to. Cak? Sedekah bumi. Ya. Sedekah lemah, sedekah siti, sedekah bantala. Oh, Ya. ini enten artine sedaya. Sedekah lemah. Sedekah lemah. Iki enek ing njaba desa. Oh, ning gone Tegal sawah ngono. Tegal sawah. Nek Oh. mriki kan tambak ngoten nggih. Oh iya tambak. Mriki Ah. tambak. Tambak udang. Tambak udang. Ya. Nangger ditanemi dirabuki bakal yung bakal apik, bakal Alom. tumbuh apik. Ah. Ngono. Oh iya. Tapi bumi Bumi iki enek ing jero desa. wujute. Wujude ana omah. Oh iya, ngoten Bali Wisma. kampung-kampung. Oh iya Nggih. iya iya. Sing maune lemah biasa dadi bangunan luar biasa ya. Dadi Gedung-gedung. bangunan. Iya iya. Mergo iya. apa kudu iso mbancaki barang Pak dalang ngoten niku. Tapi omah kono iku ana ya. Pripun? Omah apa kuwi? Lho, omah sing pundi? Wis ora usah dibakas kuwi. Ngoten. Bantala. Bantala dilindes ban ben ora ala, mapane ana ratan. Oh, Ngoten. dalan kuwi diaspal kuwi ya. Dalane kudu diaspal sing Ben apik. rata. Supaya ben ben gak rata. ala. Tapi sithik tok. Piye? Iki lho kok
gak Dibilang. roto ngoten tok. Oh iya, sok di ACC. Nggih niku di ACC. Monggo Pak Inggi di ACC nggih, Pak. Sodako City. Sodako Siti ki enek ing pinggir kuburan. Apa kuwi? Jane aku wedi Pak mbok omong babakan ngoten niku. Lah piye? Isine wong mati kok, Pak. Oh, wong urip bakal mati ora usah Nggih. wedi. Aku asine wedi. Sebabe? Wong piye mbahku mati tak tinggal ndelok palapane Rembang enane kok. Tak kira nonton Caknan wingi. Mboten. Palapa ya. Ngata tenggal Oh, ta ndelok iya. palapa. Iya. Nah, nggih. Bisa solawatan jare Solawatan? Heeh. Solawan kadosan sepripun? Nah. Allahumma. Oh, ngoten, Oh, gampang. Garingan tak tu. Garingan nggih. Ya. Nggih. Nah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmilai sholatan daimatan hidawami mulkilati. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaih. Siire. Siire. Wah, Wah, iku enten siire ngoten. harus Nggih. ada. Wonten nggih? Ono. Waduh jenengan iki angel-angele wong. Kemis legi ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas isine kertu remi. Hop. Lho, Isine kitab suci. ngoten. Kok kertu remi iku? Lho, aku mari ngajiku mboten ning Tebu Ireng kok, Pak. Lho. Nggih, Sing biasa ngadahi kertu remi iku sing beduk. saya bedhok. Iya. Mosok ya to? Embuh. Ana haram di ngibar mangan iwak garangan mletinem lho. Di kaya ngopo beliau itu sudah Pripun? umroh napa kaji, Pak? Kaji. Dene asine kaji ya, Pak. Emang kaji. Kajingan. Lah, Arep tak ngono ta? lah nggih. Lah iya. Berarti ngangge Kitab suci kitab ora suci. kena, ora kena nganggo remi ceki ora kena. Oh, alat dalah. Tak baleni meleh ngoten. Heeh. Kemis legi ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas isine kitab suci. Budal ngaji ning daleme yu ngatemi. Bo. Budal ngaji nggone Pak Kiai kok nggone buyang ngatemi ngono. Ora bener lho, Pak. Ih salah. Kudune budal ngaji nggone Pak Kiai. Padalang. Kok Padalang. Bu ngatemi. Padalang. Dalem. Yu ngatemi Nggih. iku garwane Pak Kiai. Oh, bojone Pak Kiai ku jenenge Bu ngatemi. Bu ngatemi. Oh, tak kira Bu Yati. Bu Yati iki ati iki mu maksud. Oh, Bu alat dah. Wati kuwi. Bu Wati niki nggih. Iya. Oh, alah nggih. Iya. Tak baleni meleh ngoten ah. Budal ngaji. Ngoten yo ket awal to. Iya, monggo. Apa-apa nek ora Kemis kok ngarep. legi ayo kanca budal ngaji. Nyangking tas isine kitab suci. Budal ngaji ning daleme Pak Kiai. Sone pinter dadi munggah kaji. Allahumma Amin. Muga-muga pinaringan berkah barokah Allahumma. Amin. Ya, iya. Tak dongakno mugi-mugi warga Ya. masyarakat Tireman iso ndang ngulon. Ngulon Pundi? udah haji. Udah haji ngulon. Do ning niku lho TPK, Pak. TPK. Nggih, bongkar iwak. Aku gumen daerah kene yang perbatasan atau sentral sing dikelilingi kali-kali. Loh, Rembang asine iki dikelilingi Kondang. wong kali, Pak. Rembang terkenal garam. Loh, Kali, sungai-sungai oke banget, tambak, urang, tambak, bandeng, ya toh? Bener. Asine kan yo Rembang kan dikelilingi kali. Bener. Betul. Sentral. Sentral. Ngerti lor, Pak? Soko utara, lor, Lor Kalindi. Kalimantan. Kalimantan kondangnya apa nih? Tambange. Oh iya. Oh, Kulon, Kulon, Kalindi. Kaliori. Oh iya, Kaliori. Kondange Kondang iki apa nih? Iku tambak uyah. Oh iya. Wah, Kidul. Kidul iki Kaliombo. Oh,
Sulang. Sulang. Kondang apane? Tewele. Tewel. Oh, iya sego tewel ki ya. Iya bener. Wetan, kali apa kuwi? Kali untu. Sing kondang? Alam mau aku saru Pak asline Pak. Ah, piye saru? Apa ngomong begenggek kok angel men. Ora maksude Pak. Apa kuwi mau? Kali untuk sing kondang. Yo, ngoten niku apa? Iya. Jane niku saru ngoten. Enggak, iku kan yo pijet ning kono, ya ngono ceritane. Pijet. Heeh. Wah, lan jenengan berarti wis tau mriku. Mbok menawa, kan tulisannya ono plan aku mau liwat. Nggih. Set kok ono monggo badhe pijet. Nah, pijet. Oh, Nah, berarti iya. plus-plus ngoten nggih. Enggak ngerti nek soal plus. Wah, lan jenengan mah luwih Aturi paham. pamundutan. Nggih. Mergo iki lagu perjuangan mesti diaturi. Nggih. Dideke Mbak Lilis dari Blora. Mbak Lilis sakit. Mas Hojo dipleroki. Mas Hojo dipoyoki. Punjalo di esemi. Tingkah lakumu kudu ngerti cara. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Yo! kok yo sing Bab apa iku budaya. Wilujeng dalu. Sugeng dalu Mbak Cange. Tak teluk Bu yo ketok yo isih enom. Ampun Bu tau teng panggung kok Bu. Padalang, Dalem. aja teluk Bu. Kayak Napa? dibedel mbah. Kok dibedel lho. Aku Mas. asine sinden awur iki asine wedi kula. Lah kok Bape. wedi ngopo to Mas? Ah, bojomu kadung bedel medeni wong kok. Bojone napa to? Medeni piye? Bocone iku TNI yo, Pak. Oh, tentara to? Heeh. Aku gak ngerti ya. Mulane aku ngejak Mbak Lilis bolak-balik ora ngerti garwane. ora ngerti. Tak kira iki selegan. Iki elegan. Iya. Lho wajah ngene iki jenengan ngomong iki elegan Tapi iki. komitmenku ning dhuwur panggung kuwi Oh, iya. kabeh presiden saya itu plat kuning. Oh, ngoten. Ngerti tegese plat kuning? Mboten. Napa plat Kanggo kuning? umum kabeh, sapa-sapa Oh. kena numpak. Monggo Bapak badhe numpak-numpak presiden kula. Niku lak Masukin. nek mobil. Heeh. Aturiti pamundutan Bu Anjir. Caping gunung nggih. Caping Jawa, gunung. Jembleng. Kowe tembang perjuangan. Oh iya. Alah ya suwe ra ketemu pisan. Ora suwe ya Mas. Iya. Sayange bojone wong. Loh, lah nek urung di bojo? Alah, ndur nggo serpan. Nyuwun dinding. Kowe guyu yo. Asine pengen golek. Panitia. Nggih niki wau ngenten pamundutan. Menapa, Pak? Bapak panitia nyuwun gendhe kutut manggung. Kutut Anggo manggung. diaturi ning goro-goro. Awane nggih. kes tenan iki. Heeh. Monggo Bu Niki dijenglengke ta mboten? Jenglengke. Oh, ngoten. Jeng iki ngajeng, gleng iki menceng. Ngono kowe sisih Wong kene. ngarep nek menceng sing nguri lara kabeh rakyate iki to, Pak. Nek jengleng ki jarak jauh lho ya. Gini ya. Ya aja dikenekke. Ya. Justru sing kena malah sing apik. Hah? Andre dienggokno. Saben bengi nyawa kosek kok wis kudu ae lho Jengleng manut Cak Toples. Wong wayahe. Saiki ketoke gak tau jengleng. Yo, Iki kesusu. mau rong wayahe kok kesusu ngono lho. Susu. Aja ngomong kesusu. Lah piye? Lah apa? Sing penak kesusu kuwi to. Yo. Tinimbang kesikut gantekke gue. Yen memajang
Kandhani pajak-pajak, mbok yo sing kon kompak. Penak ora? Dreng bareng ngono. Kurang kepenak. Lah iya, tibanem kuwi lho. Kandhani pajak-pajak. Dreng. Jane aku dak wis mbok jak terus ah. Mbok tabuhi terus ah. Sing Ketok. kompak ngono go. Sing gak iso ngepasno wis sampean kok. Ora iso ngepasno. Ya. Urung wayahe wis mbok jleng kok. Urung jleng. Sing maksude iki tak maksud iki bareng-bareng jreng ngoten lho. Oh, kudu kompak lho. Kudu kompak. Kompak kudune. Iya. Iki mau ora kompak? Gak kompak. Aku munggah bleng. Nah, sing lah kudune piye? Kudune aku munggah jreng. Jreng. Sing kompak ngono lho. Sing kompak, Pak. Baleni, Pak. Suarane jan. Ora kok aluse ngono ya Allah. Ringi kudu kuyuh. Baik, Pak Dalang. Dalem. Iki mau bojone njaluk rek. Kesuwen terus. Lah ya delok-delok to. Delok-delok kepiye? Kahanan. Kahanane sing kepiye? Yo kahanan nonton kahanan to. Oh, alah dalah. Guna Kowe kok gak penak blas to Mas jenglengmu to Mas? Iki ketara suwe ra tau kepethuk. Lah Mulane ora kompak. kayak nggak ada chemistry gitu ya. Maksude kompak iki jreng iki gamelane sing dituthuk ngono lho. Oh, Tutuk gamelane. sitok-sitok. Jreng ngono. Tutuki Ditutuki siji-siji, Pak. Ya Allah, mbok yo kayak Wangi keterangan. lemen lecah. Ah ya. Aku jane gregeten nyoto, greget uang. Oh. Bareng-bareng Ya. ditutuki siji-siji ngono lho. Ngose. Wantem iki tenan. Piye to Mas kok dadi Ito. ngene lho? Greget wong kele. Tegese Horeg. dituthuk iki aja sitok-sitok lho. Bareng-bareng. Walah, Bareng-bareng. bareng-bareng lho. Ora ditinggal melu sepisan kok ora apal blas. Duduk jaluk kabeh. Ngose. Jet-jet wong ae. Ngose aku urung jenggleng urung tak munggul. Ngono lho. Iya. Oh alah ya Allah Gusti. Sampean gong tahun jengleng to Mas? Gong tahun jengleng. Lho, ning kono iki jenggleng terus aku. Oh. Mari kepethuk yoto iku lho sabarakane. Gregetno wong kok. Heeh. Sampean ki ancang-ancange ning kono lho. Lah yo itok asik melok yo kemlinthi ning ngono. Oh alah. Aku munggul agek jreng ngono lho. Nah, ya. Mumbul. Mumbul. Ji ro lu. Pelek. Pelawak kok nesunan. Pelawak kok nesunan. Biasanya nesu itu cepet modiar. Mosok. Mati, Lah iya. mati, pelawak gampang mati. Loh, aku iku gak iso mati padahal. Sebabe. Loh, KTP ku seumur hidup. Loh. Kosek nek kebakaran KTP 6. Loh, ngalet desa liya ah. Oh, Gak masa- KTP neh. Oh. Iya, iya, iya. Hidup Ngalah desa. anu ya, berpindah-pindah. Loh, iya toh. Apa itu? Kakean utang Bang Mekar. Bang Dioyak. Mekar itu apa toh? Wah, cah iki urung tau mek berarti. Apa
Apa? Kira ngerti Bang Mekar? Wah, ora sarolah. Bang Kok mundak BPKB nembus sekolah no. Ya. Mangga, Bu. Panas Udan panas. udan panas Udan-udan dipanasi. Diudani. haleng Suara kok ringi. Iki sido ra sido iki. Tenan kok alus temen. haleng haleng Suarane. Isola samping gunung. Nek sing terakhir iki jenglengmu pas, Mas. Pas. Pas. Tekan di. Tekan di. Ya pokoknya pas ngono lho. Ono tengah tak kira nek pas tekan jero ngono. Tak kira tekan kali untu mau. Oh, jenengan iki paham apa Soalnya kali kamu untung. Lah mau jare kono kali-kali kabeh aku kon-kon. Oh alah. Bisa. Nah, Nadian wadon sarta Rasuling pandang suarane jeneng lali kang ulane aja lali japane salat limang waktu Pino mane banyu Desa Tirman dipayungi kanthi caping gunung supaya adem ayem tentrem rumah tanggane desane. Allahumma amin. monggo Kang Mas, caping gunung. Dek jaman berjuang Jor kelingan Jor kelingan anak Sing
DNC Audio. Fokus. Bisma dalam cilik. Wena yo. Yo. Oh. Zaman berjuang. Yo. Buka sidik. Wah, luar biasa. Dan iki lho jenenge semangat 45. Sony mendukung, Sone yo mendukung. Kru Sanggar Bisma juga kompak. Semuanya mendukung. Semuanya mendukung. Lanjut, Mbok E. Syukur bisa. Yo. Ha. Buka sidik. Terima kasih. Walaupun panjake tua-tua tapi semangatnya masih tenang. muda. Panjak sinden saka Rembang kabeh. Langke. Sing adoh Mbak Lilis dhewe saka Blora. Ora dadi ngopo saka Blora. Iki mau ana sing izin siji, Mbak Adel, izin ya. Oh, alat darat. Katenean tak ngeti kok kene kok kaya tak kira iki malah Adel jebule malah anak iki. Kowe guyu. Ndongake menapa Bu E? Kagem warga masyarakat. Mergo warga Blora menawa mandi dongane. Nggih. Kagem masyarakat Tireman Desa mugi-mugi tansah pinaringan sehat bagas waras gemah ripah loh jinawe. Amin Allahumma. Allahumma Amin. amin. Mbak Lilis iki kabare bisnis napa, Mbak? Hah? Alhamdulillah bisnis mebel. Mebel. Nggih. Kayu jati nggih. Kayu akar nggih, dari akar oyot, jati. oyot. Dadi oyotmu kayak Mbak Lisangu bed di rumah. Oyotku mek cilik kok, Pak. Iki sembah nuwun para Nggih. kadang saka tlatah Desa Jeruk Pancur, Pereng sak kiwa tengene do nusul Dik Kevin. Oh, ngoten nggih. Ya, penggemare. Penggemare nggih. Penggembare anak Wah, lanang iki jan. mbah-mbah tua-tua iki. Dan luar biasa. Niki umur pinten to Dek Kevin niki? Dik Kevin baru usia 11 tahun kelas 6 SD, Bu. 11 Ya. tahun sudah pinter. Nggih nek Sios niki Sumatera Kalimantan pun telepon karek mengagendakan tanggale. Oh, napa nggih? Nggih. Wah. Itu Lah sombong kira-kira niki. aku dijak apa ora? Bu menawa menawa sida Pak Bonari.
Mbok menawi kenal jenengan. Aku melok pokoke. Ora dijak aku ya melok. Aku sedih nek ajeng ngejak jenengan iki. Lah pripun? Sangune. Bisa Mergo diatur. Ana sithik, ndum sithik, ana akeh dindum. Ya padha sithike iku ah. Ah iya, sing penting iso dicukupi. Ah, Mergo apa meneh warga masyarakat Desa Tireman kene, Mbak. Tenan Nggih. kaya omahku dhewe, mbah-mbah wis kaya mbahku dhewe kabeh. Lho, malah iki dakoni iki putu Kevin wis kaya putuku dhewe iki. Mula nek muni wayangan kok liyane Kevin, wah, Mboten- dosa tenan kuwi. Oh, ngaten. Tenan. Ya. Paribasane keadaan apapun wis tau dadi wayangan, wayangan ora ketang cilik. Paribasan Dik Kevin lesean nganggo dipan ning prapatan digelar ning desa tengah kono ora masalah. Tenan. Nggih. Nek urusan Probia ora tak pikir, tenan seduluran. Mergo iki ya tak gebiarke. Seduluran. Mbak Wiwit jumeneng duet karo Mbak Lilis meneh. Apa kuwi gendenge? Neng Sleman tuku tampah. Maksude Mugi-mugi masyarakat Tireman rezekine kathah. Allahumma Allahumma amin. Nah, kan jalan-jalan. Jebule bisnis semakin ngono kok. Aku gumun gaji tentara ndak kurang apa piye. iki Pripun? deke Mbak Wiwit iki sing dalu Mbak Wiwit. Jewe lujeng dalu Mbak Yuli, Mbok. Nggih, heeh. Ibarat buah-buah napa? Sing Aku Mas. jenengan. Ya. Wah, Aja no lelek lho. no no. Apa? Oh, no no no. Jare Pak Yoto buah pace aku. Eh? Buah pace. Mosok rupamu kok pace? Loh, nek aku ora. Apa? Nek jenengan iki tak anggap ae, Cek. Semangka ada bijinya. Pokoknya anggar sos semangka bosok ngono ae lho. Ora. Loh, masane kan rai wajahmu kan ya kayak gitulah. Cak, Cak. Iya untukmu. Cak iki Pripun? mau sithik Pak Amin iki ado-ado saka piyai saka Jawa Timur. Nggih. Iki yo ngombiongi marang awak dhewe. Beliau iki yo seorang dalang seniman kondang. Oh, Iki yo ngombiongi Dik Kevin ado-ado saka asli Jawa Timur pundi mboten ngertos tapi nderek Kang Mase ting Tambak Boyo. Tambak Pinar jumeneng Boyo. mriki Mas Amin. pundi? Derek. Monggo. Srawung Mingga wonten ing kanca-kanca sansono. Bisma. Nggih. Monggo. Monggo mboten ana Mas Amin. Monggo. Enggak apa-apa. Duduk, duduk. Enggak apa-apa Mas. Ado-ado nek ora tak bageke Monggo. dosa aku. Nggih, mboten Kula apa-apa, aturi Mas. mingga ana ing sansono. Perkenalan karo kanca-kanca Sanggar Bisma. Monggo. Mas Amin, ajeng pamit mau. Ayo. Munggah. Niki Amit. Wau kula dhewe muni ajeng pamit. Dosa kula nek mboten ngundhahke. Oh niki Pak Dalang to. Kelawastane mah kok Pak. Ben viral. Pak Amin ben ngerti ning YouTube ya. Jebule Pak Ini Dalang. jendalu Pak Pak Amin. Dalang. Nggih, wilujeng dalu yung jange. Oh, asli jenengan daleme pundi, Pak? Kula Jember. Ya Allah, Oh Jember, Pak. jebeh sanget Oh, nggih. Jember. Oh, Jawa Timur. Amalan nek ora tau nggahke panggung dosa aku. Pala. Beliau seniman kondang dalam. Mboten, mboten. Fotonya profilnya ada di Pak Warni Seno Sleng Boten, almarhum. boten. Kali Pak Anum Nggih. Suroto. Ah, Nggih. pas niki. Pengendang jaipong sebet. Nggih Iku pas. badanku tak kon nyebet iki. Oh, Lanang. Kula niku sagete nyabetne BPKB, Pak. Niku STNK. pendamelan kula. Nek kula sertifikat, Pak. Padha wae. Niki kenapa niki, Pak Dalang? Nyun Nyuk berkahipun. berkahipun. Nggih. Nggih. Bawa napa manut. Bawa napa Bubuk monggo? asmara napa-napa Pak. Bubuk Amin. asmara. Mboten saged. Dibantu kali Pak Dalang Sakitipun? sakitipun apa? Sak- Sagete kula ngethuk niki, Bu. Mboten Pak Boras pokok ngedep-gedep. Jenengan Biasanipun aja ngoten to. biasanipun Pak Dalang niku suwantene sae lho nggih. Nggih. Dandang gula ana kidung saged, ana kidung. Pun sing cekak mawon. Gadan kula mboten pati cekak, Mbak. Nggih. Sedengah Ini selegan, Pak Amin ini selegan Oh, kiai. nggih ta. Berarti dalang wis terkenal nggih, Pak. Iki nggih. Nggih terkenal kelakuane, Pak Dalang. Lho kok ngoten? Kendang Ciblon iku saking beliau. Iki jujur setiap pentas Mbah Yadi nek mboten beto kendang niki Ya. jenengan. Podang kuning napa gubuk asmara? Mboten kula tak mriki mawon anu kalih Pak D nika. Oh, Nggih. ngaten. Nggih, Sih. Pak Dalang. Nggih, Nek dalang. butuhke dalang apa daglen elek-elekan, Pak?
Sik tak golek tanggapan sik. Pokoknya kula matur sembah nuwun rawuhipun Pak Amin. Lah, nggih. Wong nyambakan apa kali kanca, Pak? Kalih ponakan niku. Oh, kalih ponakan. Nggih. Ngebis napa? Allah. Kok Motoran nyempatke piyambak. tindak mriki niku. Sedan motor. Betul pit unta. Ya Allah. Bedal injing wau. Montel. Ono cekan jember engko pedha ontel iki ra umum. Oh, Yai Kasing kono Firman sapan. iki. Lah iya. Nggih niki anu Mas kangen kali sederek kula saking Lasem Mas nggih. Dangu mboten panggih, dangu mboten jagong. Nggih. Lah niki enten kok kangen gamelan kali wayang terus tebe-tebe saking Jember mriki niki wau. Ya Allah. Kalih Dik Kevin niki. Dik Kevin. Jenengan iki berarti seneng babakan wayang seniman wis jan luar biasa. Seneng karek golek tanggapane iki Mas. Ngoten. Sing gak pati seneng. Pok Jenengan sebanun, iku aja banter-banter. sebanun rawuhipun Pak. Nggih, Meskipun, sami-sami Pak boten- Dalang. Boten bawa niki. Boten. Oh, nggih, Kula tak Sing anu penting niku mawon. pun ngadeg panggung aku ati kula. Walah. Nggih. Aduh kon Jember kok muni ajeng pamit boten salam nang kali kula. Kula dosa kok. Mas. Nggih to. Nggih, nggih. Ini Pokoknya salam kenal untuk warga Jember, kanca-kanca seniman dalang, simbien, pengrawit, penatah wayang, kenal kabeh. siap. Iya. Nggih. Pak Eko Marsudi, ono Mah Pelanggan Fadol. penatah Jember anu Ya. Mas Mas Pak Dalang. Eko Marsudi karo Mas Fadol. Lulut Gapit, nggih, Jember sedaya. Nggih, Jember sedaya. Ben viral. Sembah nuwun Pak ya. Nggih, matur Ingkang nuwun. atos-atos mangke. Niki kula nyun pamit. Nggih, sembah nuwun rawuhipun. Nah, nggih. Nggih, nggih. Pun kula menepati janji pun saged Siap, matur suwun, matur jaga suwun. kerjaan. Dik Kevin semangat. Wis. Tetap. Mbak bareng nyun pamit. Nggih, matur sembah nuwun Atos-atos nggih Pak. rawuhipun. Mugi-mugi sehat selalu, sukses selalu. Ben atos-atos Pak Amin. Cak, iki ancen ora ana pamundutan. Iki sing lagi viral iki Roro Jonggrang. Roro Jonggrang. Ora serasa difragmena ya mergo iki wektune sedelok. Wong senenge ora krasa sedelok lho ya. Oh, nggih. Nggih. Iki ngoduat kare beliau-beliau ini para presiden-presiden kodang. Roro Jonggrang. Gamelan kalih orjen di kalenke. Kaya ngopo? Roro Jonggrang dados. Sinareng sanggar Bisma campur sari. Iki lho. Ayo, Dek.
prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita bongan ayo Dik tobat kowe wanita kemaran ora ngerti yen Bandung lanange jagaan putra ratu panggih Prabu Darmawaya aku duwe aji sekti Pandawasa Oh iya. Rara junggrang kowe tak butuh garwi Wey yo Joko Bandung Rawit Bebana Kandi sewu Sungi kudu dadi Jumrek panyuwunmu tak turuti Matur nuwun. Sambah Mbah Nun, Mbah Jan. nggih tem mriki riyen jeneng ajeng ning Ngarep, Bu, pundi Wah, luar biasa. lho berarti jenengan senenge mek joget tok oh tak kira pengen Nun, lagu ngoten gedeng nopo, Mbah? nika ditasui Nun gedeng campur sari menapa? Kanca-kanca ringking. Manut mawon nggih. Oh nggih, pokoke anggere Walah. manut mesti penak nggih. berarti Manut bareng dengah ngoten alhamdulillah manut. Heeh. Ya iya. keseng tem mriki napa pripun mudun lha mudun kok ora gagenan lho ngenteni napa jenengan nek menawa ape njaluk ambung sinden-sinden alah nanggo 150 nggih bener Oh saiki Mbak Putri, Mbak Intan, Mbak Desi jumeneng. Duduk, duduk, duduk. Ayo. Ayo. Tak kenal maka tak sayang kenalke presiden saka kene. kenalke setunggal pokok setunggal saking mriko Ya. abang cilik ndik jenenge sapa nduk Paring asma sinten, Nduk? putri sinten kepanjangane Nah, Mbak Putri. Ramadhani. Putri Putri? Ramadhani. Ramadhani mijil saking pundi nduk Lasem. lasem anake sapa nduk Bapak. ibu sinten Ibu Sulika. iki masuk sulitah Kelas piro, Nduk? sulikah oh alah Terus kelas pinten, Nduk? 2 SMK. Oh, Wah, lho mosok cilike ngene dua SMK Iki prestasine apik, Cak. Anggere ngoten aku nggih? untuk prestasi 2 iku bolak-balik. oh alah Iki klebu ponakanku dhewe. oh ngoten Takon melu lo nganu nggih, ekstrakurikuler tarik suara tolong nganu nggih. Nyanyi nembang-nembang. oh berarti pun saged nggih Nggih insyaallah. oh ngoten Pangestune mawon nggih ngoten nggih. nggih saiki sing nomor loro Ah, namine sinten Nduk Ayu Nggih, nami kula Intan Cak Toples. Intan lah kepanjangane Oh gak ana dawa-dawa, aku gak seneng dawa. Hah? Ah, duwene mancen mendek ning omah. Kayak kok ora nek wekku mau ndek. Eh? Kayak kok ora. Lah kowe ndek iki bar teleponan aku kok. Mbok dono. Nah. Mijil saking pundi? Saking Lasem. Saking Lasem. Nggih. Pun gadah garwa ta dereng. saya sekolah ketokane. Aja mbok buka Pak kertuku. Saya sekolah kok. Saya sekolah niki. Ya to. Nek dhuwur panggung dekne ngomongi perawan. Nah, Nek ngomah perawan pindho. apa kuwi? Hah? Lah yo perawan. Mbak Intan Nggih, dari Mbak Lasem. Intan. Loh, katane magetan. Maksude? Sampai pegatan. Sik. Loh,
Sing ngomong iku dene dhewe kok malah. Ya to. Lho sing pegatan iki kowe dhewe kok malah nganuni aku. Lah iya. Lho kene iki Jejoko kok. Oh, wong kok. Oh, berarti iki sing penunggu pabrik sepatu iku? Iya. Anda betul banget. Walah, lencir kuning kaya biting. Geser. Saiki sing nomor 3. Heeh. Namine sinten? Aku Mas. Ora. Maksudnya yo kowe lho. Zit, kenalan sih Mas. Nggih. Kenalan sik. Nah, ngono. Iki kapan lek kenalan? Nami kula Desi Mas Toples. Oh, Jenengan nopo supe nopo pripun? yo supe suwera tau dijak Oh, lah dalane dadi iya. yo supe. Lengkape jenenge sapa, Mbak? Desi tok ngono. Lengkape napa? Iku apa Mas? Heh? Apa? Alah, iku lho tagihan bayar listrik mau lho. Jangan lho Mas. Engko tak dono jeneng sik dono warga masyarakat kene Ya sik. iki mau lho Mas. Desi nggih Bapak Ibu, mijil saking Lasem. Wis duwe bojo apa urung? Nek saniki teng mriki nggih dereng. Ngono. Berarti nek nang Kula omah. tesih sekolah. Sik. Iku aja bodoni aku. Lho rupaku kaya ngene iki kaya piye no Mas? Kok cah SMP, Cak? Kok cah SMP? Iya. Jek sawangan sik. Wuh. Nek iki wong buah ngono tak anggap wis. Ya apa-apa Mas? Wah, apa kuwi? Apa? Apa? Alah iki takok ae. Iki berarti stroberi. Kok strawberry Mas? Strawberry. Iya. Aku lah kecut ya Mas. Stroberi iki enek kecut, enek sing legi. Sing legi ya Mas. Mulane. Lah iya. Sing Sing mangan mangan. biasane sapa? Alah, Pak Lurah. Oh iya. Iya, terus Eh? Wis meneng ae kowe. iki senane melo-melo kok Mas. Nah iya. Sapa leh? Iku lek yoto. Nek ora dijak nelponi wong gembluduk. Gregetu wong. Nek ora dijak tangisan. Kowe ngerti? Napa nggih, Pak? Ora. Mboten. Ayo Pak, tajak Pak. Bocah iki sesuai kok geleman nganggur. Ngaturi pamundutan, Mbak. Anjir, Meskipun iki gak pripun? Mas, pokoknya digayengke Nggih. campur sarine sing sore mau durung. Pak Nggih, Dalang, Tinggal katresnan. Pak Dalang, Dalang. niki meng enten pamundutan. Nggih. Niki sangune meng abang, Pak. Oh iya, Nggih niki. Wis pokoke. Enten pamundutan caping gunung, caping gunung, terus sampun. enten apa mau? Gubuk asmara. Oh iya, heeh. Oh saking Bapak sinten Saking mau warung cah makan mriki kok. gudang garam Celangapan. Nggih, Dereng wonten asmane, gak aneh jenenge. mboten enten. Pokoke warung makan gudang garam Celangapan. Sembah Nggih. nuwun caping goyang Semarang karo gubuk asmara, Cak. Oh ngoten. Oh, iya. Nggih. Wah. Ah iya iya iya. Berarti warga masyarakat Tirema sing request menawi nggih. Oh, nggih, warga Oh, masyarakat ngoten. sini. Wah. Ah iya. Oh masyarakat Tirema niki loman-loman, Pak. Jelas. Wah, aku mangke ngerti, Pak. Ning jero liyane sapa iku, Mang? Ki Ai. diaturi riyen. Diaturi tinggal riyen. katresnan sik nggih. Nggih. Kok wis kadung Tinggal ngadeg. katresnan, Mas. Ninggal katresnan. Ya, engko diaturi goro-goro gak apa-apa. Oke. Ayo, Tinggal katresnan. sanggar bisma. Yo, hey, Goyang DNC Audio. Fokus Entertainment. JNC fokus dalam cip. Iya. Luar biasa. Kompak dan luar biasa. Inara. Wis, Mbah Mun, Mbak Desi, Mbak Intan, Mbak Putri. Iya. Heeh. Bocil-bocil iki dadi penari latar. Penari latar nggih. Iya. Wah, generasi penerus. Betul. Ngoten. Aku ra maido cah cilik ben ajar kendel. Wah, nggih ngoten. Ah, ah. Kawit cilik kudu diajar kendel to, Pak. Iya. Nggih. Iki raketan kepiye wae diaturi mau saking kula warung makan gudang garam Celangapan. Oh, ngoten nggih. Siji goyang Semarang mengko ning gara-gara gubuk asmara dipinangkani, Cak. Oh, nggih. Iya, heeh. Sinten Apa? niki? Mbak Wiwit. Oh, Mbak Wiwit. Mbak Nggih. Wiwit, iya. Heeh.
Duduk, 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 duduk. Awan pamundutan, goyang semana kali gubuk asmara, Mbak Niki diaturi gubuk asmara nggih. Tindih niku wau dibetot toples, kula mboten beto lho nggih. Wis tak kok kotak. Badhe endi? Wis tak kok kotak. Ora ning kono ngono kok. Kotak mriki lho, Pak. Iya. Iki lho. Oh iya kotak amal. Aku Tak kira kotak apa. Ya wis. ora ning kene ra ning kono derene korupsi ae. Kar raimu iku lho. Ngene. Kaya wong korupsi raimu. Lho, mosok aku raiku kok pejabat lho. Heeh. Saiki mulai. Niki langsung kemawon apa bawa? Bawa riyen nggih, kersane kanca-kanca istirahat nganu. Gubuk asmara. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur eling biyen kae ya Mas. Wah, iling biyen awake Iya. ning gubuk. Iko gebuke ijeh apa ora? Ijeh. Wis ambil. Ambil ditabrak Eh? toto. Ditabrak Pak Yoto? Iya. Iya menawane dhek kan emosi. Ini kan bakul banyu nerang-nerang. Heeh. Gubuk tambak kene lor kene ya. Oh, ngoten. Nggih. Iya. Lingesem Aja sentimen. yen akeh mutan Ya. lelampahan kang kawuri. Suarane apik, Piye Sound Mas? sistemnya yo penak. penak. Iki janjane iki sound sistemnya apa Tenan. suaraku iki sing Eh? apik? Sound sistemnya JNC Yo, iki rasakno kondang. dhewe. Heh? Rasakno dhewe. Nek aku kanggoku ya sone. Iki mah aku dijabri kalau dulurku Kaliori daerah Pati kono lah ya. Nggih, pripun? Alhamdulillah JNC luar biasa Pak, tinggu terus insyaallah. Nggih. Niki sound gratis. Enggak, tapi biaya rumangsane. Sak menawi sound niki gratis kula Juga ganti takoki dhewe. Heeh. Mbak Wiwit. Pripun? Piye? Lah ngomong gratis esuk dene mikir bab Piye? BRI ngangsur iku ora mudeng. Wes aku dadi pitakonku. Pripun? Iki cerita karo aku arep digawe. Nggih. Tage, Mbak, sapa-sapa sing di WA kanca-kanca panjak do dinyang regane saiki tagihan dhewe. Kabare Oktober. Pak Dalang, Bingung golek sound panggung. Pak Dalang. Dalem. Ojo banter-banter. Lha itu Lho, BRI ndi sing bukan bongkar neh. lho ya kandhani tiwas kondo-kondo kanca-kanca do Nek dinyanyi. kapan dhewe gawe? Pendek gawe rencanane. Lah kira-kira aku mbok sambat apa ora? Yo nek mbok sambat, lha kek oleh 100 apa ora? Kok ngenyang kok 100 iki lho. Pedak etolji. Ya wedake iki lho lego pira? Ah, Ines iku swidak 5 saretiku. Aku ora nganggo Ines kok. Nganggo apa? Sing kae sing paling apik. Latulip? Ora. Latulip iki 35 lho. Ora. Nganggo apa? Gamping. Alah gue gampang tak Lho kono sak. aja ngono lho kae gamping iki ora aku mung siji lho. Pira? 5 truk iki. Mod. Kowe kanca-kanca nek ora ditanggap wayangan ora usah buah. Iya aku ya ora Betul. buah. Aku nek ora ditonjok aku ora buah. Santai Pak Dalang. Nggih. Tak tanggap, tak bayar 50. Disekseni dari danyang ning danyang. Top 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 top. Oh, disekseni nyai danyang Ya, kali danyang disekseni desa lho. Tireman ora nanggap lakon dadi apa kowe? Pak Dalang. Dalem. Weh. BPKB ku wis tak cemplungno kabeh karo sertifikat kok malah. Ora. Tenang, disekseni para warga masyarakat Tireman Oktober. Aku lagi ono masuk loro. Saiki bojomu ae gadekno. Tak doni. Lho piye? Lah jare Bojo. kok BPKB mau wis gak ono saiki Bojo kon gadekno mbok anggap montor ta apa? Ya ora dadi ngopo, tak tanggap tapi tak bayar sek. Ping piro iki? Bojone nyungkring kok. Heh?
Lawak dremis. Nyata ketak kandhani. Walaupun bojoku nyungkring lah lho, lho. Nggih. Ape kepengin lah kabeh mbek sapa karane bojo. Pola merah umum. Lah kok ngecek karo kono. Gene. Wetan kono kurang apane? Wetan panggung. Wetan iku ono lho ya. Dene duwike kondi wong bang mekar diuber-uber dene ku. Duwe kare ngeruk. Duwe kare ngeruk. Lho ndekne pusing perkara dodolan sepatu. Ayo sesuk ditagih. Tenan iki kabare Oktober. Dalange tak bayar 100. Tanggal 19 aku ning gone Jatiroko Ketodan, Rinon Campursari, bengine dagelane apa wayang kulit. Nggih. Nek kowe ora nanggap aku, kabar-kabare tanggal 6 batal kabeh menggurine. November aku entuk 3. Ayo. 5 6 8. Pak, Dalem. iki Dalam aku ora dalan. bojak nek nang omah merongos, Pak. Mosok sapi karek situ mbok kon ngedol. Tenan ki aku. Kowe kok aja ngenes-nges ya. Kayak ngerti apa ora? Tanggal 14 ditinggal iki lho. Kowe ditinggal? Ditinggal diuber-uber. Padha aku ya ya. Kowe ditinggal? Iya. Polane padha. Iya padha. Kandhane. Merongos ya. Aku jane mati kongkon sinden loro ae Mas Dalang gak usah akeh. Nggih. Koncone 5 ae penabuhe, nggih aku. Wis. Duwe motor sitok tak dol kok. Wis diteruske wae. Tresno tulus nadyaning gubuk asmara. Gubuk asmara. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak doleren areng cagak gebak tulisan warna Indo isih sayang.
Gubuk asmara sampun diaturi. Ya. Iki pinarak riyin. Iki rakitan kepiye gedung tayub supaya orang langut. Nggih. Gayeng-gayengan. Dadi siji bawa siji diaturi kabeh. Nah, iya. Heeh. Tayube apa manut Mak Watijah. Monggo Mak. Mak Watijah. Mak Jah. Duduk, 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 duduk. Lujeng dalu Bu Je wilujeng dalu. Aku nek nyeluk Bu ketok ya kan tak celuk emak wae nggih. Sumpah aku ning Mboten kene. napa-napa nggih Mak. Lah nggih, Pak. Je. Tak anggap Nggih emakku. pati nggih mae ngoten Kaya tak anggap mawon. emakku dhewe iki tak. Mae. Malah kaya mbahku. Mbah nggih mboten napa-napa. Derek berkahi ndongake riyen kagem warga masyarakat mriki Bu Je mugi-mugi warga masyarakat Tireman tansah pirandingan rahayu selamat lujeng sehat selamat rezekine kathah barokah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Cak, Amin. ngerti Pripun? ngerti pentingane panjenenganipun Mak Watijah iki. Maksudnya Beliau adalah apa ya? Mudin putri ya. mudin. Nadyanto sepuh punya kelebihan. Berarti pas Pak Dalang. Dalang, Mesti nggih. intine ndongakno warga masyarakat Cirebon mesti mandine. Insyaallah amin Allahumma. Amin. Amin. Ala nek cah nom-nom iki mesti ra mandi. Sing mandi yo ngene iki sing tuwa. Niki sacusan murah. Mosok jenengan atur Je, mboten. nggih. Engko sebah nuwun Mbah Mudin mau nggih. Oh. Oh, Mbah Mudin mriki nggih nenggani nggih mangestoni kula kalih anak lanang Kevin kalih Mas Karsani kanca lawas Mai Kajar. Heeh. Iya, iki mau yo pokoke mangestoni banget warga masyarakat, Pak Kades, Pak Sumadi Prowadyabala, Pak Panitia sedaya, Pak Babinsa, Pak Polsek Polres sami rawuh niku wau. Sembah nuwun. Nyuwun berkahipun Gedhing Tayu Bu Kula manut mawon kantun jenengan Bu Wis 10:08 mawon Mas. 10:08. Nggih. Nggih. Manut Bu Je, nek tiyang sepuh niku anu ngoten. Kalem-kalem ya. Je. Nglaras irama Kang Mas. Dalam wis biasa Soroting panggap sumulup amat kang jroning pasarean Manyadono remu-remu
wis Pripun? panjresuk. Oh, ngoten. Iki mau ora ana nawala saking Mbah Mudin ning biasane ora usah dikirimi nawala ning ngerti dhewe. Mbah Mudin wedok, Mbah Mudin lanang. Oh, ngoten. Nggih. Wah, Ah, klumpuk dadi siji. Iki dipungkasi kanthi gedhing pepeling dibawani Pepeling. riyen. Dibawani riyen kalih Makju. Maju. Iya. Mengko kur ngadeg kabeh mergo iki panutupan. Oh, ngoten. Pepeling munggahe tombo ati. Tombo Oh, ati. iya, dibawani dhisik. Oh iya. Heeh. Rukun Islam. Nah, kae. Ya, coba. Kayak ngapa? Ya. Ben ketok kosotikan, Mak. Mbak Ju. Ora disetting lah. Heh? Loh, jenengan iku ayu lho, Mak. Tuwa. Maksudnya mbiyen. Biyen iki tenan, bunga Nggih. desa. Kabeh wong wedok biyen bunga desa. Oke, Bu. Rukun Islam kang lima puniki kang tindakno mring padha sama aja padha ditinggalke rukun lima puniku sahadatan kang angka siji kang angka loro salat dene kang Ramadan nindakna poso papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam Iki pepeling. Ayo, ibu mbak-mbak cantik al artis nggih jumeneng. Nggih, monggo, Pepeling jumeneng. munggahe tombo ati. Penutup mangke dibacoke ning goro-goro. Heeh. Ya, heeh. Pepeling Mas, dados. Ayo, Dek, yuk. All artis Bismillah campur sari. Hey ha hey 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 ha ha. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah.
tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunai yo Tombo ati. Ya. La illallah. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah yo hey hey ha ha hey ha hey hey ha Duhur lan asar salat sayakti katone tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunai ayo deh Tombo ati. tombo ayo No. Ya. oh enak yo No. ayo deh ayo yuk ayo yuk ayo yuk ayo Sholli wa salim ala sayyidina Nabi Muhammad. Kok iki pas nepaki wulan mulut, Cak. Oh nggih. Wong ya do WA marang awakku. Kiai saka Banjarmasin Kalimantan. Oh ngoten. Heeh. Mirsani nggih. Nggih, nonton streaming nggih ndongake. Ndongake. Ya Pak Suryadi sing
ngasto Polres Rembang dhisik. ngoten. Mangestoni. Iya, heeh. Ya tugase ning gene Sulawesi kono. Ya Banjarmasin iki mau Pak Bonari. Sukses selalu Mas Dalang. Oh nggih, Pak. Amin. Bos Agus, Pak Agus. Daleme Rembang Kota. Oh, Rembang Kota. Nggih Iya. mirsani nggih. Nggih nonton streaming dan ndongake. Dongake. Iki dalang kondang Ngoten. Jember. Dalang alap-alap pepunden kula Bapak Edi Seswanto. Oh. Iki yo Pripun? hubungi awak dhewe. Angestoni. Kula nyimak Mas sukses selalu. Amin Pak. Pangestuni mawon. Oh iya. Heeh. Dadi kanca Triwek, Desa Triwek iki yo nonton. Watah berarti. Dulurku lanang Mas Rukan. Iki ndongake ora nyono Triwek. Udak-udak utak-utak ning kono urung ana setahun ping 5. Ora Ping 5 dadi ping ngopo 6. to, Mas? Alhamdulillah. Nggih. Wis muga-muga ora bosen mayang awak dhewe. Ketoke sing ndongakno kathah kita Kathah jenengan iki. iki sesasi full apean, Pak. Amin, Mas Nggih. Pur. Oh iya ndongake. Nggih. Iki kanca-kanca kathah sanget iki bos-bos bako. Nggih. Mas Aan. Bank Koperasi yo ndongake. Jenengan kok paham bank koperasi Lah bareng. kanca-kanca bank kabeh iki. Oh, ngoten. Berarti Iki kulino nggih jenengan. sesuk jablase ning bank. Oh, alat. Ora dadi ngopo namanya usaha. Nggih. Pokoke kabehmu disyukuri wae, sementing ora awak dadi dhewe ngopo. sehat seger waras, Amin. ayem tentrem rumah tanggane. Amin Allahumma. Amin. Nduk, mergo wis klantur dawa wis ayah esuk. Anjene sesuk, Mak. Jam 1. Bacotke ning goro-goro soal lagu geguyonan tetembangan dibacotke goro-goro Nduk. Iya ya, Mak. Heeh. Nduk. Soroting pandap sumulung